Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa lur, agenda hari Minggu arisan ning Song. Lah bubar arisan iki wong jadine bodo ya rekai jalan-jalan. Ya bodo tenan keterani lur, lah iki lur wamene kaya ngene, sel-selan kaya ngene iki lur, ngasih antrine kaya wong antri sembako. Pripun pun persiapan nggih lebaran cemil-cemilane baju barune dereng lur. Lah ampun Bu mantuk niki ajeng masak ngesop bae lur sing gampang. Lah yes biasa niku wortel kalih buncis digodhog riyin, disukani bumbune nggih napa jenenge merica, bawang putih kalih miri. Tambahi penyedap rasa, garam, gula mboten ketinggalan. Lan niki nek napa buncis kalih wortel empuk langsung disukani napa ku jenenge kubis. Sayure pun mateng niki tinggi bature mengke kula gorengne tahu kalih ayam mboten ketinggalan mengke sambele ya lur. Ngene iki wis mantep lur. Biasane godhong-godhongan saiki ya rada sing rada berkelas ya lur. Nggih lur, see you.